Jeni to karo wong tuwa jare. Ora kono mandek kok kene terus. Lah ya personel telu lho ya. Kesel no. Sing siji mandek, sing siji ora. Terus
Sing siji ngetan ngulon, awak dhewe mandek ning kene. Mandek, Mas. alah. Lah iya. Terus ke Aryo. Aja semelang wong Iyo. Iya iyo. Iyo iya iyo. besok kapan aku bali bisa sukane ono Matur sembah nuwun Eri Pratiwi sampun ngaturaken sragenan kangen ning ati katur kapiyarsa dumateng sagung para tamu.